Oh iya, Pak No, ya. nanti Pak Deanto ingkang kagungan dalem diken nyanyi tindak mriki sih ya. Nggih, mengke. Lah iya. Siap. Iya siap. Nanti kita ambil ya Pak De berdua ya. Ide bagus, ide bagus, ide bagus. Pak De, kalau kita ke sana itu harganya 100.000 loh Pak De. Harga apa itu harga? Ya aku digoworono. Harga mati. Nek digoworono berarti sangone 100.000. Mbak Riz, apa? juga masih ada nanti LDR, LDR. juga kerinduan, Ya siap. juga tembang tresno mungkin Ya, diaturke. siap. Yo. Bude masih semangat Bude? Masih. Ini Bude kayaknya duitnya baru semua sisa lebaran kayaknya nih Bude ya. Ya Bude ya. Berarti harus dihabiskan. Kena godo dados. Bapak ingkang kagungan lagu monggo Pak. Jenengan ajeng maju napa mboten? Kok mboten lho? Pun mireng kemawon. Ya. Ayo nggih. Peteng dedet rasane hatiku bareng kekungu kabarmu yang kali sing kongkon melayanmu orang ngira kena kono. Oh
dipun kan maju tindak mriko sesarengan Pak D Karno lan liya-liyane. Sekedap mawon sak lagu mawon. Saking mriki mawon. Oh, Mas Gino nyuwun mikes tunggal Mas Gino. Peteng dedet rasane hatiku kabarmu rasane sing kotor wong layangmu ora ngira karena Pak D, jenengan aja nyanyi saniki napa mangke? Ibu sing rawuh sehat selalu. Ijeng ngiring Mas. Monggo Pak Haji Karno. Ijeng ngiring kambil bolang. Monggo lho, Pak. Sambat sing Mas. Ijeng ngiring Mas. Ijeng ngiring. Ijeng ngiring man. Jar kuning dadi rebutan. Monggo, Bu E. Mas. Ijeng miring Mas. Ijeng miring. Ijeng miring lancar kuning dadi lakon koyo ngene rasane nongko kurang lagi ditambah gula koyo ngene monan jam tresno Pak Setra rina wengi katone mata Ayo yo. Mas Pak Demang ayo yo ijeng miring ijeng miring aku pilih sing lancar kuning dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta ya Mas dari mata turun ke hati alah ayo ayo Pak D Setra menah miring Pak D tarik saya Pak D oh urung toh oh gak sida gitu miring darat tak sampai ke mae cerak Mas Andri kendang hampir ke Wagina Gedang miring Dek. Ayo gedang miring. Jolali lo. Jolali lo. Blas siji Suwe rajamu bablaske. bablaske nah Serakinan segayang siap. Siap. Belarati samperke mae cerak rangaperke dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati tak suwir-suwir kanggo sewu yen ra tak suwir atiku ngeluh dari mana ngono meneh mesti datangnya cinta tenan toh dari mata turun ke hati. Ayo Mariska. Pak D Karno alah Pak D kita ojo kesuwen Pak D oh Lara disamperke mae cerak ora ngamperke Mas ijeng miring ayo Mas ijeng miring kaya piku
ngampirke mae cerak ra ngampirke Kia Monica nyambut gawe ra dolanan HP Suwe ora jamu Pakde Haji, jamu godhong tela. Wis suwe ra katamu, kamu pisan atine gelo. Rupane masuk oleh-oleh, nera manggis aku ya emoh takoni mas sing ati jelek, nera sing manis aku ya emoh. Suwe ora batik, batik pisan cilik kamu suwe ora tilik mas ya mas tilik pisan kok cinta burung Paci Karno suwe ora jamu jamu godhong meniran suwe ra ketemu temu pisan dadi Mas Andri wes suwe ora jamu jamu godhong kades suwe ra ketemu temu